biasa kalau kepanggil kali jenengan gitu kok nggih. Ayo diboso iki aja sekolah dan tenaga ada ya Be ya. Bature wedi dawa. Waduh. Lah aku ya apa sih nelane anggere wis berarti ngene iki ndawat dadi sejakan karo budaya ya. Ayo bojo ya ini karena kerjanya udah kajian saudaranya anak kampung ya gitu oke ya kodam orang kerjanya ya baru sangat dia ngomong dia iya kodam ini gak ya jalan sana ya sampai bojo kan tak luang ngomong ya bojo kok bareng Sa